Kembali lagi bersama Barungan Macan. Barungannya macan warna apa Mas Hanif? Malah guyu. Terus ini ada barungan depil. Barunganmu mangap sa? Barungannya mangap. Mangane apa sa? Oh, mangane kembang, Mas Bayu. Lah Dek Jun mangane apa? Mangane iwak pitik. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal pakai barungan apa ini? Hitam. Barungan hitam. Terus Mas Rama? Wah, singa besar. Terus ada Dek Jihun pakai barungan ular. Ularnya warna apa, Dek? Biru. Terus ada Mas Reksa pakai apa, Mas? Telon putih. Mas Bayu? Wah, telon merah. Mas Heni pakai pakai kepalane, guys. Masa wong siji pakai macan? Kan juga iso. Terus ada Mas Elvan. Iya, Mas Elvan. Oh, buntut macan. Ya saiki Mas Reksa karo Mas Bayu. Berita Banaklan. Kabar kumpul dumateng para pinarsa kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Yo Mas Bayu, Mas Reksa. Ya saiki Dek Jihun pakai barungan ular. Sing apa? Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonanmu kene. Pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka sak tengahing alas glagah wakiti. Ayo. Ya wes yo Dek Jihun. Ya saiki Mas Hanif karo Mas Elvan.
Wes yo Mas Hanif. Yo saiki lah bablasan yo saiki Mas Iqbal. Iki Mas Rama sik, Mas Rama. Yo karo Mas Iqbal. Ayo le. Gilo sandal. Adik duduk Pak. Elvan duduk toh Van. Perang belum ini. Wes. Kodam apa Hun? Wes yo Mas. Yo Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah. Ori.